Zid al-Bustami. Ibu ini ngertos? Boten. Ayu Ting Ting ngertos? Ngertos. Semoga mukun jeneng noli barokah Ayu Ting Ting Allahumma. Abu Yazid al-Bustami niku lagi melampah-melampah. Jalan melampah golek tidur. Mosok ngulo tiduran. Lagi melampah-melampah karo santri-santrine. Melampah-melampah lah Syekh Abu Yazid al-Bustami. Delalang nglewati gerombolan bocah nom-noman pada ngopi-ngopi tongkrongan karo cara kemranjen ya karo nyekel dolanan gitaran tongkrongan juguran dopokan. Delala jenenge pe bocah geduga kurang pra. Lah, omong sa omong ora dijaga. Delala keprucut omong, delala keceplosan omong, ono Mbah Yai Syekh Abu Yazid al-Bustami lagi melampah-melampah karo santrine cemlong cah nom-noman. Jenenge cah nom pikirane kaya kebora kecacah mula diarani bocah. Omong sa omong ora dipikir, ora ngerti sebab akibat, ora dawa opikire, omong sa omong ceplang cemplong ceplat ceplos. Omongane ya nang kuping rungsing, nang kuping semremeng, mambu swarga, swarga liwat, pemegang kunci swarga liwat. Pokoke omongane nang ati gawe tersinggung sing jelas nang kuping gawe lara ati. Atawa kue lagi ngeledek, atawa lagi mencibir, utawa lagi caci maki, menyindir dengan gaya. Menyindir dengan gaya. Abu Yazid terima-terima baik, diomong apalah terserah, kayak angin liwat, kayak angin berlalu. Tapi sing ora terima yang burine, cah nom-noman juga. Mbah Yaine terima-terima baik, kayak mau terima sing ngawaki, ora terima sing mom. Wong gena santri ini ya bocah enom sing ngomong bocah enom akhirnya gaya Raden Setiaki diompor-ompori karo buris rawa. Gelutlah yang terjadi arep ada gelut-gelutan tapi Abu Yazid ngendika arep ada ngapau culucul klambi arep ngentemi wong kae Mbah Yai aja kowe santriku jaga etika jaga akhlak. Tapi ini kesempun kurang ajar Mbah Yain jenengan diomong warna-warna diolok-olok warna-warna diledek dan sebagainya. Kula mboten terima Mbah Yain. Wis ora apa-apa wong yang sing diomong kuwi sing ora terima. Sorosa warna-warna. Abu Yazid apakah marah mboten malah Abu Yazid angkat tangan nyuwun karo Allah. Sapa gelem angkat tangan nyuwun karo Allah. Gusti Allah bakal turun. Teges sing rampungi urusan kula jenengan masalah dunya. Allahumma ud'uni astajib lakum mulane aja nyepelek na donga ud'uni astajib lakum sapa nyuwun dijaba karo pangeran. Abu Yazid angkat tangan nyuwun karo Allah. Allahumma kama farahtahum fit dunya fafarihum fil akhirah. Doanya Abu Yazid untuk bocah-bocah no mau sing ngledek. Allahumma kama farahtahum fit dunya fafarihum fil akhirah. Ya Allah, berilah ke mereka kebahagiaan nang akhirat sebagaimana mereka menikmati kebahagiaan nang alam dunia. Siki nang dunia seneng tongkrongan, gitaran, dopokan seneng. Tapi ya Allah kula nyuwun kebahagiaan mereka aja nang dunia tok. Nang akhirat ya sing uripe bahagia. Kayatene mereka menikmati tongkrongan nang dunia seneng, kumpul-kumpul karo bocah-bocah seneng. Ya Allah, Allahumma kama faratahum fit dunya, nang dunya senang ya Allah, mereka nang dunya senang, fafarihum fil akhirah, berilah kesenangan mereka juga nang akhirat. Wis donga-donga. Rampung donga Abu Yazid mlaku maning, let berapa ratus meter ora suwe cah nom-noman mau regudugan melayu menghampiri Abu Yazid. Wah santri ini gila pen. Wah yuk gelut si sana yuk. Langsung kepel tangannya kerondong. Wah ida batas tum jabarin. Iya mas ya. Wah ida batas tum kayak Gus Samsudin. Wah ida batas tum jabarin. Siap arep gelut. Siap-siap ngrapalaken donga, japa mantra saking Qur'an niku. Sapa
bocah-bocah. Ternyata apa yang terjadi? Lah kuar ngapang rapalaken donga kaya mau nikah padha ngarep ngeroyok jenengan. Nekar ngeroyok aku silakan tandangi. Tapi nek niate apik wajah melu-melu. Nggih, nggih. Nggih. Nek kae niate elek maju bro, maju. Tapi nek niate apik ora usah melu, mangduren bae. Nggih. Nggih. Ternyata sing mengkita ngira mereka melayur gutukan padang ngeroyok Abu Yazid, ternyata mboten. Ternyata mereka melayur gutukan menjumpai Abu Yazid pada tongkrong nang ngarep Abu Yazid sedeku, kemudian mereka snopo jagong nang ngarep Abu Yazid bernopo tekuk lutut nang ngarep Abu Yazid sambil njaluk ngapura. Kekuatan apa? Kekuatan doa. Dadi aja nyepelek nadonga. Mau caci maki gara-gara perkara doa lewat jarul langit tidak ada yang sia-sia. Nggih. Jalur langit ketone tidak kasat mata tapi kerasa. Le, jarul langit ora kasat mata, ora keton nang mripat tapi kerasa nang jero dada nang ati. Langsung tembus seneng ati Allah ngijabahi dongane Abu Yazid. Didongane sing kaya niku apik nang donya apik nang akhirat. Mereka sambil bertekuk lutut nang ngarep Abu Yazid padha njeluk ngapura, dilatih agama, dididik oleh Abu Yazid wasorru min auliailah. Pada akhirnya di antara mereka banyak sekali sing dadi aulia wali-waline Gusti. Syaraté waline Allah ora duwe wedi lan ora duwe khawatir. Beleni syaraté waline Allah orang duwe rasa wedi lan orang duwe rasa kha mergane inna sholati wa mama lillahi rabbil gina panggi waline Allah kaya Sayyidina Umar Allahu Akbar kena anak panah didudute nalikane sholat. Di luar sholat lara banget soale ketika kocap lagi sholat Allahu Akbar dudut alon-alon ora kerasa. Kenapa? Nek kerasa isin karo Gusti Allah. Sayyidina Ali Allahu Akbar samparane dipanasi ora kerasa. Kerasa-kerasa bar rampung sholat. Kenapa? Lagi bercinta karo Gusti Allah, lagi melepas rindu karo Gusti Allah, isin nek lagi ngadep sang Gusti Allah kulun jenengan sing mikiri perkara laraning awak. Beda karo Sayyidina Ulin. Sayyidina Umar kena anak panah ditutut lara banget tapi ditutut kon nalikane sholat. Kengko ditutut tapi nalikane sholat. Nggih, Sayyidina Umar temenan. Allahu Akbar tutut alon-alon. Sing meringis-meringis malah sing dudut. Sing ditutut ora kerasa. Kenapa? Lagi karo Gusti Allah. Allahu Akbar. Allah, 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 Allah. Sayyidina Ali, Allahu Akbar. Sambarane dipanasi ora kerasa, kerasa nalikane rampung salat. Kenapa? Kocap Allahu Akbar. Allah, Allah, Allah. Lah niku lho jenengan Allahu Akbar bres udan. Durene anyep. Ya iya. Ya pada ombrol ke kepriwe Allahu Akbar ting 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 bakso salat mikir itu dunya. Lah mulane aja nyepelek na perkara dungo. Dungo niku penting nang alam dunya kon padan dungo. Mulane diajari carane wong padan dunga kue kepriwe ngarepe kon padan jaluk ngapura krihin karo Gusti Allah. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Mulane ibune ning hamil 4 bulan 7 bulan kan ana acara gawe kupat nggih monggih. Kupat lepet niku nggih. Niku maknane napa Mas Ulin? Kupat niku maknane wong kepengin dongane landhep nyuwune apa bocah sing saleh. Ibiyunge sing selamat, babaran ya sing kepenak dan sebagainya sebagainya. Lantaran kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Nabi Yunus diselamatkan kali Gusti Allah gara-gara apa? Kupat. Nabi Adam diselamatkan karo Allah balik maning maring swarga. Sawise durak kang swarga nang alam dunya manggon ditampak
tobat gara-gara apa? Kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Kupate Nabi Adam, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Kupate Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz. Kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Ngene monggo. Mulane donga yang pertama adalah kon pada kupat gede ngaku lupute karo Gusti. Nomor dua, setelah ngaku lepat kon pada maca solawat. Donga kue umah solawat niku lawange. Donga netijabah kutum buka lawang disit yang namanya maca solawat. Silakan dungo, rambung dungo anak kalimat. Wassallallahu ala sayyidina muhammadinin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wassalam walhamdulillahi rabbil alhamdulillah. Semoga-moga barokah niki ngaji bareng warga Pungangan nggih karang salam, muga-muga dadi berkah lantaran jawah jawah saka tembung ja'a rahmatullah. Tekane rahmate Gusti Allah menjadikan keluarga teng Pungangan keluarga sing sakinah mawaddah rahmah, anak-anak sing saleh salihah. Allahumma amin. Allahumma amin. Ya ayuhan nas afsus salam wasilul arham وَدَعِمُوا الطَّعَامُ وَصَلُّوا بِلَيْلِي وَالنَّاسُ نِعَامُ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ بِالسَّلَامِ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ بِالسَّلَامِ. Silakan masyarakat Pungangan melebu surga. Bisalam dengan penuh keselamatan, dengan penuh kedamaian. Allahumma orosanda tak kumpel-umpelan, rosanda tak sesek-sesekan, rosanda tak ombol-ombolan. Bisalam mlebu masyarakat Pungangan, mlebu warga dengan penuh kedamaian, nyaman, aman. Allahumma amin. Sarate papat pinten Bu? Satu, afsus salam, menebar kebaikan, menebar keselamatan maring menung salumrah utawane maring sing dudu menung, baik kue hewan utawane lingkungan, memayu hayuning diri, memayu hayuning pribadi, memayu hayuning bawa bawono api karo wit aja ngerusak, api karo kewan aja nyik aja nyiksa. Tapi kan bahaya mas, apa kue ula ula nang umam lebung umam aja langsung dipateni, ula nih ditok nang jabar dipendrong yang ono. Tapi nang jerong umam aja mateni ula, mereka nih kita tidak tahu kanu kiriman apa utuh tok nang jabar dipendrong yang nang jabar dan nang jerong umam ula nih ora kabeh ula kena dipendrong. Iya mas ya, ya dipentong ya wow. Lais masallah nggih. Niku menebar kebaikan, keselamatan. Termasuk mas-mas mburi niki mlebu ngomah ana wong langka wong kon ngucap salam. Kan pada jawal ngucap salam gua ngapa pakulin? Lah ngapa sih mas? Lah ana wong e be ora ngucap salam ana sing jawab be ora. Ngaten, kenang apa masuk rumah kon ngucap salam? Ngucap salam, awe salam tidak hanya doa saja, tapi mbukak aura positif. Mbukak aura positif. Uma ana wonge langka wonge mlebung uma, ibu nembe kon jalan kondangan nganang-ana sekeluarga jero uma langka sapa-sapa mlebung uma kon ngucap salam. Mergane kita kelingan makhluken Allah nang alam dunya ora menungsa tok, ora kewan tok, ora wit-witan tok, ora masyarakat karang salam. Tapi makhluk sing ora katon kaya dene malaikat makhluke Allah, kaya dene jin makhluke Allah. Ana jin wujude rupa menungsa, ana jin sing ora wujud menungsa. Gampangane ana setan sing rupane pocong, ana setan sing doyan lontrong.
Lih. Ana setan sing rupane kuntilanak, ana setan sing seneng martabak. Lih. Iki napa nggih? Nggih, mulane ana kalimat minal jinnati wanas. Angger setan sing rupane gaib niku gampang ayat kursi, falak anas. Tapi nek setan sing doyane lontong ora terima falak anas, kuwi kudune ayat kursi dobel. Ayate diwaca kursine balangna. Lah, nggih, mlebu ngomah kenang apa ngucap salam siji ndonga. Ora kudu ngumana wong ora kudu, tapi njero mak langka wong sekalipun ngucap salam. Bukak ora positif. Mergane ana setan sing goda nang jero omah. Kowe marai dadi ngibadahe males, dadi marai males-malesan lah mengkolah-mengkolah. Wis dhuhur sembayang mengkolah iki ngenteni setengah jaman iki filme urung rampung. Lagi nonton upin-ipin misale dan sebagainya. Mengkolah ketanggungan, mengkolah-mengkolah dan mengkolah kowe digoda karo setan. Setan tugase nggoda. Ngene nggih. Goda sapa? Menungsa. Sing kepriwe? Sing menungsane gelem digoda. Kan kaya niku. Setan tugasnya goda. Goda sapa? Menungsa. Tapi sing kepriwe? Kanggo menungsa sing gelem digoda. Ora gelem digoda ya ora digoda karo setan. Jin nang umah, jin nang pasar, jin nang bocah nom-noman, anak dewek-dewek, jin sing goda ibu-ibu. Men seneng skincare-an. Ngonek wis skincare-an kan malik ayu. Putih, ora ketang sikile kaya wong derep. Le, nek wis ayu, dumeh ayu. Nyepelake sing lanang kuwi digoda karo jenenge Ummu Sibyan, men seneng ngrumat awak. Iya apik ngrumat awak, tapi mengko ana kalimat dumeh, dumeh dan dumeh, dumeh ayu. Dumeh akeh sing seneng. Dume si enom sehingga sewiya-wiya karo bojolan lanang. Dosa terbesar wong wadon, dosa terbesar bojo wadon adalah goblok-goblok na wong lanang. Tebela pak, soalnya konyong digawani duren. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, niku dosa nih paling abot wong wadon nyepelek na wong lanang. Terkadang wong wadon niku nopo gampang melupakan jasa-jasa nih wong lanang. Hanya satu masalah nyepelek na wong lanang. Hanya satu perkara salah ngilang-ngilang na jasa-jasa nih wong lanang. Hanya perkara satu kesalahan. Kayak kaya nyong ora ditukung na skincare, ora sayang karo nyong, ora beratan karo nyong. Lem pendina dikoletna segan nggo sapa nggo sing wadon. Panas kepanasan udan kudanan nggo sapa nggo sing wadon. Baru kowe gara-gara satu kesalahan, kemudian wong wadon gampang banget ngilang-ilang na jasa-jasane wong lan. Nggih napa nggih, Pak? Duren siji. Ya Allah, satu kita eling-eling. Ana setan sing tongkrong nang jero omah, setenbe nang omah, goda wong wadon kon wani karo wong lanang. Ana sing jenenge jin wadon, jenenge Ummu Sibyan. Kowe wayah tekane siji sandekala, paling landep sandekala subuh, kowe landep banget. Sandekala subuh, sandekala maghrib, sing paling landep sandekala subuh. Sandekala subuh jin setan pada bali. Sandekala maghrib jin setan pada mangkat. Lah sandekala ngisa jin setan pada mangan-mangan. Lah ini ana Ummu Sibyan. Jin kan jenenge pirang-pirang. Kayak ibune nek kenal nang sekolahan kan 10 malaikat sing kita kenal wajib ketahui. Ana sinten? Jibril. Tugasnya napa? Menyampaikan wahyu. Ana Mikail, tugasnya bagi rezeki ya termasuk bagi PLT barang. Ana malaikat Israfil tugasnya niup neropet sangka kala. Ana Izrail tugasnya njabut nyawa ya karo njabut listrik bareng kuwi termasuk ya. Kemudian ana malaikat sinten? Mungkar nakir pertanyaannya nang alam. Rokib Atid nyaket ngamal lampik ngamal ala. Ridwan Malik ngeraksa swarga ngeraksa neraka. Ngene monggo. Kaya setan semana uga de ana jeneng jin setan warna-warna tugasnya dewek-dewek tugasnya masing-masing kayu ke masulin iya sing nang jero bocah nom-noman ya yeah. Kita lengi-lengi mas
kue ana jin jenenge Akwar. Sing goda wong wadon ana jin jenenge Ummu Sibyan. Sing manggon nang omah ana jin jenenge Dasim. Wonge teko. Ki pada saru kabeh pada. Ki nyung udu nyemone Pak Dasim ora. Kenyo lagi cerita, lagi kan.